Aduh, melayu. Hei! Woi! Bah! Hei! Ayo! Hut! Ar! Hei! Aduh. Ah. Aduh. Ah. Ah. Aduh, mati aku. Aku arep kok kapake. Mingkemo cangkemmu. Kowe kuwi mung wong melarat. Becik padha manuto aku. Kowe tak wenehi dhuwit, tak cukupi apa butuhmu, watone kowe gelem berontak marang negaramu. Iya. Kowe berontak ana negaramu Ngamarta. Aning negaramu Ngamarta padha ngenekno unjuk rasa. Sing cekak cukupe Puntadewa dikon leren anggone dadi ratu ana negara Ngamarta. Yen kowe wani berontak ana negaramu, bakal tak mulyake uripmu. Aku ora sudi. Aku ya ora sudi. Senadyan aku wong melarat, ning aku ora wani nerak pranatan. Prabu Puntadewa kae ratuku sing tak tresnani. Mokal bisa dadi ratu yen ora ditresnani karo para kawulane. Bangsat kakean cangkem kowe. Lakon mati dening aku. Gundala. Hei! Hei! Aduh, mati aku. Weh, lah toblas.
Iki aku Patih Sengkuni. Aku Patih Sengkuni, patih sak donya sing paling jujur dhewe. Preman-preman bayaran sing takon gawe rusuh ana negara Ngamarta, lah kok gagar wigar tanpa karya. Konangan karo anak-anak Pandhawa. Ya, Sengkuni ora kurang akal. Anggone bakal golek cara murih ringkihing para Pandhawa. Pandhawa dikasar ora kena, tegese kudu nganggo cara alus. Sengkuni bakal ngerangkul wong-wong sing dipercaya kelawan para Pandhawa supaya bisa dadi jalaran ringkihing kekuataning para Pandhawa. Samirana wingit pasemone wibawa kekuwunge ngedap-edapi cahyane hanenggih punika ta pamonging tanah Jawa Sang Semar Badranaya. Sang Semar mung bisa ngelus dada hangunjal uswa dupi mirsani kahanan aning jagat raya. Kahanan aning jagat raya kathah ingkang sami cacat cinacat, rebut bener, adu otot, satemah dadi sandungan ing reh gegayuhan. Nanging Sang Semar wis datan samar marang mobah musiking kahanan. Hamung mesem ningali gelaring kawontenan. Tekating batin Sang Semar handuweni gegayuhan arsa mbangun desa. Ora mung bangun desa secara lahir, nanging uga mbangun jiwane, bangun batine wong sak desa Karang Kadempel. Niate Sang Semar ngenya badhe hambangun desa gawe geger nganti sumundul ing akasa. Satemah tetungguling dewa nenggih Bathara Guru utusan kelawan Bathara Indra lan Bathara Brahma kinen hamrepeki Sang Pamong Palak Jawa.
Dewa-dewa Sudata marang sureng prangi Semareka den prayitna semurire eka hambalik titiyane gantayani om trisanya purnama sasi gilar-gilar semedining tengahing latar milang ana lintang Bima Sakti megegek ugek-ugek sadulita hemel-hemel lae layak prenjake padha ganter jagone padha tarung yen ora kleru panyawangku iki kaya Bathara Indra lan Bathara Brahma kang sowan ana ing sudungku Karang Kadempel kene. Nuwun inggih Kyai. Kula pun Indra ingkang ngabiyantara sowan. Kula pun Brahma ingkang sowan Kyai. Kok kadingaren? Kok kadingaren kowe para dewa gelem saba omahku sing mung ana ing dusun. Mokal yen ora ana perlune. Kyai, kula namung dipun utus kalian Rama Pukulun Bathara Guru. Dadi kowe sing mrintah kon rene kuwi si guru. Nuwun inggih lakar kados mekaten. Lah banjur piye? Mekaten Kyai, sak mangke kahyangan Suralaya nembe geger. Kayangan Suralaya ke Taman Goro-goro kagiri-giri. Mubal endute si Blegedaba ngakak galak. Tutuke kumitir petite Sang Hyang Nagaraja akarya bingung bilung-lungan para Hapsara miwah Hapsari. Sareng dipun teliti kanthi permati. Kayangan Suralaya saged geger tinemunipun jebul punjering geger dumunung wonten papan Karang Kadempel mriki Kyai. Awit paduka Kyai Semar Badranaya kagungan niat duweni tekad badhe hambangun desa. Kula pun Indra lan Bathara Brahma dipun utus kalian Rama Pukulun Bathara Guru kinen nak yenaken kabar menika paduka Kyai Semar badhe mbangun desa kala wau punika kabar ingkang bener menapa kabar ingkang kabur Kyai?
kagiat resang abirangu urinanggul kinempit kehempit dosang retnaning bawana ya si tukang walang ati Semar wis ngira yen para dewa mesti bakal meratitisake perkara iki. Ya pancen tak dodo. Kuwi kabeh kabar sing bener kalamun to aku bakal bangun desa Indra lan Brama. Ya jagat dewa Bathara ya jagat pangestu Ngkara Sang Kyai. Sejatinipun punapa maknanipun paduka Kyai kok ngantos kagungan niat badhe hambangun desa. Desa pundi ingkang paduka bangun? Lan ngagem ragat saking pundi paduka Kyai Semar badhe mbangun desa kala wau Kyai? Nyuwun sewu ki. Punapa paduka meri? Punapa paduka Kyai Semar meri kalian panguwasa tunggal Kahyangan Suralaya ingkang dipun asta dening Rama Pukulun Manikmaya? Aja cethek sing dadi pamikirmu Indra. Babar pisan atiku ora ana rasa meri senadyan to sak mrica binubut. Aku ora pengin nglungguhi kayangane para dewa. Aku ora melek karo panguwasane bapakmu ya kuwi si Bathara Guru. Lah lajeng Kyai Semar badhe bangun desa menika dasaripun menapa, wewatonipun punapa Kyai? Indra lan Brahma. Sing arep tak bangun kuwi dudu desa sing tata lair utawa desa sing magrong-magrong, nanging kabeh kuwi mung pralambang utawa simbol. Yen mung bangun desa secara lair, saiki desa ngendi-ngendi iki kabeh wis becik. Desa ngendi-ngendi saiki wis apik. Sing tak karepke mbangun desa kuwi Semar arep bangun jiwane para menungsa, jiwane para kawula sing manggon ana ing desaku Karangkadempel kene. Nata rasa lan dandani morale para kawula. Merga apa Indra lan Brama? Merga Semar ana ing jagat raya iki wis dikodratake dadi pamonge wong tanah Jawa. Wis sak wajibe, wis sak trepe. Pamong kuwi momong karo kawulane, benerke sing kleru, njejeke barang sing bengkong, ngelingke sing padha lali. Semar yen kon nyawang kahanan saiki, aku wis ora mentala Indra. Semar wis ora mentala Brama. Apa meneh kemajuane jaman. Saiki wis ana barang sing gedene nggur sak gegem. Barang sing gedene nggur sak gegem sing gunane kanggo nyedhake wong sing adoh. Kuwi wae para manungsa ora bisa nggunakake barang mau kanthi bener lan becik. Malah ana jerone barang mau isine mung kanggo ngelek-ngelek lan nyacat padha umate pangeran. Kok gampang men dumuk salahe wong liya? Ngopo kok ora gelem dandani kelakuane dhewe-dhewe? Kok ora gelem mawas diri, ora gelem mulat sarira angrasa wani? Indra, Brama, dadi niatku kang bakal bangun desa iki ibarat tembunge agama ngandharke ibdak binafsih, miwiti saka diri pribadi. Ibarat wong lara, aku sing bakal golek tombo. Yen desane wis diwiwiti nandur bebuten rahayu, yen desane wis diwiwiti tumindak sing becik, kareben desane tentrem, fa insyaallah negarane yo bakal ketut tentrem Indra.
pranyata luhur ingkang dados gegayuhan paduka Kiai. Indra nyuwun pangapunten awit saking kutunging raos cubluking pangertos. Kowe ora kleru. Merga kowe mung dapur utusan. Kowe mung dikongkon. Malah saiki tak jaluk anggone Semar duweni niat mbangun desa iki bantunen ya Indra, bantunen ya Brama. Punapa ingkang kedah kula bantu Kiai? Punapa ingkang kedah kula bantu Kiai? Mangkene. Iki sajake ana Madyapada wis akeh manungsa sing padha kelangan kiblating kautaman. Para pejabating negara racake wis padha lali karo dasaring negara. Kamangka ya mung kanthi dasar negara kuwi mau pejabating negara bisa nentremke negara miyang para kawulane. Sentana praja saiki wis ora mentingke kawulane. Ning sing dipentingke mung keperluan pribadi lan golongane. Satemah ngentengke marang sambat lan panjeriting kawula cilik. Mula melu-melu wong ngelingke marang para menungsa kang padha lali marang kewajibane. Semar percaya. Semar percaya. Dewa duwe cara dhewe anggone bakal ngelingke marang titahe. Nanging tetepo nganggo cara kawicaksanan. Yen iki mengko kasembadan, tegese Semar ora rugi anggone duweni ancas bakale mbangun desa. Prawaca dawuh pangandika paduka wa Kiai. Kalilan Indra nyuwun pamit badhe nindakaken jejibahan menika. Kula pun Brahma ugi nyuwun pamit Kiai. Duga-duga ginawa, ati-ati aja nganti keri ya. Petruk Bagong dorene. Dewa-dewa sugata marang soreng prang ngudani arum ngendanu ing ngawiyat Narada ngepalani Petruk wonten dawuh Bapak. Bagong dalem Papa. Papa. Kowe bocah loro tak timbali. Merga ana kewajiban sing kudu mbok lakoni bocah loro. Kewajiban apa lho, Pak? Kewajiban apa? Monggo kepareng-paring dawuh. Kewajiban apa, Pak? Napa ken latihan garapan anyar? Lah, jan. Siji kula loro sing dembung niku seneng nek kon mecahne notasi niku. Ora dudu perkara kuwi. Lah lajeng perkawis napa lho, Pak? Dina iki kowe bocah loro budala ya. Budala ana ing negara Ngamarta sowan para pepundhenmu Pandhawa. Matura karo bendaramu yen arep nyilih wujude jimat jamus kalima sada. Kangge napa lho, Pak? Tak
gawe syarat anggonku bakal bangun desa, Petruk. Nggih nguntal renek reka-reka bangun desa. Bagong aja crigis. Kowe bocah loro durung ngerti karepku. Mengko nek wis kelakon nyilih jimat jamus Kalimasada, kowe ora ngerti dhewe apa to karepe bapakmu iki kok dadak reka-reka duweni gegayuhan bakale bangun desa. Beda sakniki, Pak. Iya. Kula kalih Bagong tok niki. Kang Gareng mboten dijak. Ora, wong loro dhisik wae. Petruk karo Bagong. Numpak elep. Wah. Aku iso wedi nek numpak elep ya. Lambemu ora. Wis, aja kesuwen. Enggal budhalo. Lumarap marang Praja Ngamarta sowan para satriya satriyaning tanah Jawa, para Pandhawa. Nyuwun pamit nggih Bapak. Duga-duga gina ngati-ngati aja nganti keri. Lebda ing karya ya Petruk. Taman Broto gegarane anggrit jroning ati prasasat nandang muyo jroning rasa timbang burung ing tekad aluwung lebur gandrung min angka wijaya sang Jahana Sari Raden
Abimanyu. Oh! Oh! Kakang. Wah. Adikku Dahanasari. Yaksa Goro rupa ora sedeng nalendra yaksa lalaku kang malwalya ingkang gambira marang ngise siyung metu Prabowo Goro mawalian Ditya Durbala harsa Baladalah bojleng-bojleng iblis laknat padha jek-jekan kece wali kece sadat setan wali kubra adikku Yayi Dahanasari tak sawang kowe kok kaya wong bingung apa ana sing kok pikir wayah mangan kowe ora mangan wayah turu kowe ya ora turu ragamu saya kuru janjane sing kok pikir ki apa adikku Dahanasari mara gage matura klawan kakangmu aku Prabu Goro Dahana kakang Goro Dahana piye Dahanasari ing palungguhan iki adimu iki lagi nandhang kunjana apa kakang kunjana apa iya kakang kunjana kuwi tegese edan apa kuwi tegese lara maknane lara kedanan utawa nandhang kasmaran pancen bener kakang belatalah ya lah banjur bocah lanang ngendi sing kuwawa manjing ana rasa mundhuk Dahanasari wis ana Tricandra iki tegese 3 wulan iki aku kimpenan wong lanang sing baguse ora jamak dedeke ngringin sungsang pengawak Guwaya Teja ya mung wong lanang kuwi sing tansah ngridu jroning pikirku kakang nanging kok emane kabeh mawana sadroning pangimpen upama ketemu langsung ya wis tak ambungi kosik kowe iki dadi cah wedok iki aja mbok ngetrek kae to wong durung ketemu karo sing kok karepke kok wis kok arep nyosor wae Dahanasari dadi wong wedok iki mbok sing ngajeni karo awake dhewe mergo wong wedok karo wong lanang kuwi beda wong wedok iki ibarate piring kaca wong lanang iki ibarate piring sing saka seng wong wedok ki piring saka kaca yen tiba pisan ter pecah wis ora kenek didandani ning yen piring saka seng wong lanang pindhane piring saka seng yen tiba pisan palinga nggur bentet-bentet malah dadi lan apike piring seng nek bentet wah malah ketok gliwu banjur wong lanang sing kok karepke kuwi mau saka ngendi lan jenenge sapa Dahanasari Slendra sing dadi rasaku yen manut pangimpenku kakang Goro Dahana
priyayi mau saka kasatriyan Plangka Mati ya saka kasatriyan Tanjung Anom. Jenenge Raden Abimanyu ya Angka Wijaya Kakang. Piye? Abimanyu Angka Wijaya. Edian. Tuh. Putra Pandhawa tata gati wisaya ngendriyaksa sara maruta pawana bana margana tong samirana lan warayang Panca Bayu Panca Bayu wisikan pagulingan lima bareng aku kandha Abimanyu Kakang Gorodahana kok mbranang sing dadi pasuryane ana apa Kakang? Oh Dahanasari kowe aja ngukur borok lawas kowe ngerti apa ora? Abimanyu kuwi sapa? Abimanyu kuwi trah negara Mandura. Krana Abimanyu kuwi anake Dewi Sembadra. Sembadra kuwi adine wedok Prabu Baladewa. Dene Prabu Baladewa kuwi nalendra ing negara Mandura. Amangka sejarah wis nyeritakake negaraku kene iki. Negaraku, negara Paranghagni kene iki biyen kelebu ke bawah wilayah saka negara Mandura. Sing dipimpin karo Prabu Baladewa. Satemah negara Paranghagni kene bisa pisah saka negara Mandura lan merdika adeg negara dhewe. Dadi yen kowe kepengin gandeng asmara karo Abimanyu sing isih kelebu keturunan wong Mandura. Padha karo iki mengko bakal baleni sejarah lawas. Ora wurunga negara Paranghagni kene kang wis merdika dhewe. Iki mengko bakale bali dadi gedhi bale wong Mandura. Aku ora sudi, aku ora sutah yen kowe gandeng karo Abimanyu Dahanasari. Dosa tyaning sun Gusti. Margiya lara asmara orang-orang ugung mangarang Kakang Gorodahana panjenengan apa ora tau krungu ana tetembungan tresna iku wuta. Tresna kuwi ora bisa dipeksa. Merga tresna mono uruping jiwa luhur. Yen mung gagas perkara negara Mandura lan negara Paranghagni tak kira ora ana rampunge. Yen aku kelakon sesandingan karo Raden Abimanyu, malah tak kira bisa dadi dalan rukun ing antaraning negara Mandura lan negara Paranghagni kene, Kakang. Ora ana tembung rukun kanggo keturunan Mandura. Ora ana tembung rukun kanggo negara Mandura. Yen kowe rabi karo Abimanyu, sisip sembire luput katuranggane. Pengapesan utawa kelemahan saka negara Paranghagni malah bisa disebar ana ing negara Mandura. Wekasane negara kene bakal gampang dibedah karo wong jaban rangkah. Aku ora condong, aku ora rumojong. Yen Siadi Dahanasari bakal sambung tresna karo Abimanyu. Ya, yen pancen Kakang ora sarujuk ora dadi ngopo. Nanging Dahanasari yen wis kadung tresna wani nekate. Kapal ngono mlumpat karantiya medhek. Aku njaluk pamit bakal ngupati Raden Abimanyu, Kakang. Tolat yalah. Loh.
Dekat kuwe Taonosari. Pokok milung rene. Surmah mayun sang Yaksendragara rupa mangesos kadyangen pangsempal kaprapal sela-sela kaplasa satulung mayu mangungsi kagyat kagodha kang jaga bumi Yuwang Tete Kala Ludra Mas Patik Raja Dewaku abdiku sing tak tresnani Togok Teja Mantri. Kula wonten dawuh sinuwun Prabu Gorodahana animbalikeng abdi kula pun Togok Teja Mantri. Lan kowe mbelung siap juragan. Marmane kowe sak kloron adoh ndak awe cerak saya ndak raketake merga ana babakan kang bakal rinumpaka marang Togok lan Belung. Prakawis punapa lho sinuwun? Kok sajak wigati Kang abdi Togok sumedya ngangklungaken jangga nilingaken karna nenggara mentas sabda pangandikanipun sinuwun Prabu Gorodahana. Mangkene Gok. Ing ri palungguhan iki aku ditangisi karo adhiku wedok ya kuwi Dahanasari. Merga dina iki adhiku Dahanasari ke taman Kunjana Papa. Iya. Kunjana Kidan Papa ki lara tegese lara kedanan. Sedang jatuh cinta, Bos. Iya. Lah priya pundi sinuwun? Priya pundi ingkang dados gegantilaning manah Ndara Ayu Dahanasari? Bocah sing deteke ngringin sungsang pengawak Gwaya Teja. Satriya saka Plangkawati jenenge Abimanyu. Nanging adhiku Dahanasari nganti tekan dina iki durung nate ketemu karo satriya mau, Gok. Dahanasari mung ngawruhi satriya mau lewat ngimpi utawa pasupenan. Nuwun inggih sinuwun. Pranyata pasupenanipun Kang Rayi Ndara Dahanasari menika boten lepat. Satriya Plangkawati ingkang dedekipun ngringin sungsang pengawak Gwaya Teja menika jagat boten wonten kalih inggih namung Raden Abimanyu. Raden Abimanyu niku atmajanipun panengah Pandhawa ingkang akekasih Raden Arjuna utawi Raden Janaka. Mangkono, Gok. Nuwun inggih. Nanging Togok, aku ora sarujuk, aku ora madhuk yen adhiku bakal kajatu krama karo Abimanyu. Lah sababipun merga Abimanyu monotrah keturunan saka Mandura. Kamangka negara Paranghakti kene iki biyen ya klebu wilayah saka negara Mandura. Aja nganti negara sing wis merdika dhewe
negara sing wis mandireng pribadi balik dadi gedhi bale wong-wong Menduro. Mung mergo nuruti katresnane si Dahanasari. Mekaten. Iya. Mula bocah Temenggung. Kula wonten dawuh sinuwun. Kirapna wadyabala saka negara Paranghagni. Saperlu ngupadi utawa goleki lungane adiku ya kuwi si Dahanasari supaya gelem bali marang negarane Paranghagni. Kereken gendera barbang bareng-bareng manggon mutu mandang. Nok-nokno nggih Hamid Madal Pasilan. Budal dina iki goleki Dahanasari kon mulih ana negarane. Bebareng tumandang pada tuntas angayai karya budeling dan prawadya napa widya onaka. Oi,
Golek pasaran ning Gemarang. Wah, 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 oh, wah, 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 oh,
mijil langenira sang nar pati lampah hira alon kinarabak badaya yuwarna nira Sari Sari Om Om Duh Koko Prabu Mandura jejimat kula donya prapting delahan sami wilujeng rawuhipun jeng Koko Prabu Baladewa wonten ing negare Ngamarta mriki Duh Koko Prabu peladalah ya nirbaya nirsangsaya awit pangwasaning Gusti ingkang ngakarya jagat lampahipun kang raka ing Mandura boten nyandung sambi kala setunggal menapa kinanti karaharjan kinemulan keslametan Duh Yayi Koko Prabu sak rawuh paduka jeng Koko Prabu kula ngaturaken pasegahan panakrami pambagi mugi kunjuk paladalah inggih Yayi inggih dahat katedha kalingga murda seh panakraminipun Yayi Prabu Puntadewa ingkang rumentah dhateng pun Kakang ing Mandura kosok wangsulipun Yayi puja pangestawanipun pun Kakang Kewala mugi kunjuk wonten ngarsanipun Yayi Aji ing Ngamarta nuwun inggih Duh Koko Prabu gorawalan anggen kula mundi kapetekaken wonten ing jaja rumeketing wardaya miwah ana rah daging kayuwanan mboten langkung sumangga kula dherekaken lenggah ingkang prayogi Duh Koko Prabu matur nuwun Yayi karaos mboten kirang sekeca anggenipun kang raka ing Mandura anggenipun lenggah
sampun boten kirang sekeca Yayi. Nur inggih Rama Panemban Begawan Durna sami karaharjan rawuhipun Kanjeng Rama Panemban Begawan Durna wonten ing nagari Ngamarta mriki Bapa Panemban ing Sukalima. Mleguduk manyar-manyar sumolole sumorati hawla. Wana dadi alas-alas dadi wana. Inggih Nger, anak Prabu Puntadewa. Niskala praptanipun pun bapa ing Sukalima bidhal saking griya kilen ngantos negari Ngamarta tansah sinampuran kawilujengan, boten nyandung rubeda sawiji punapa. Inggih, kepareng kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk sahandhap pepada paduka Kanjeng Rama Panemban Durna. Nun inggih. Sampun kula tampi antapel bingah ing raos sing penggalih, bombong gambira marwata suka jroning nala. Mboten langkung pangestunipun pun bapa dipun tampi nggih Nger, anak Prabu Puntadewa. Inggih. Sampun kula tampi kula pundi wonten ing pasundulan dados jejimat paripih. Sumangga kula aturi lenggah ingkang prayogi bapa. Nun inggih, sampun boten kirang sekeca anggenipun pun bapa lenggah kok Nger. Paman Patih Haryo Sengkuni paman. Kawula wonten dawuh anak Angger Prabu Puntadewa. Sami wilujeng sakrawuhipun dhateng Praja Ngamarta mriki nggih paman. Inggih boten nyandung alangan setunggal punapa kok Nger. Kula aturi lenggah ingkang prayogi paman. Boten kirang sekeca lenggahipun pun paman kok Nger. Sak sampunipun jenak ingkang samya pinarak, jenjem ingkang sami sumanggem, slendro ingkang raos slendro ingkang batos. Kejawi saking menika duh Koko Prabu Baladewa handadosaken kagiat garagapan raos sing manah kula nyuwun pangapunten menawi wonten kekiranganipun gupuh lungguh suguh kang sarta aruh awit anggen paduka rawuh boten paring cecala langkung rumiyin. Mila duh Koko Prabu mokal menawi mboten wonten babagan ingkang wigati dene kawis tingal sumengko pangawak bojro sigra kang mawa gita kang amengku gati. Paduka Koko Prabu Baladewa rawuh wonten ing nagari Ngamarta sarimbit kaliyan Bapa Durna lan Paman Patih Haryo Sengkuni. Kendhih kemrungsung ing galih kesuk panata ling kalbu daya-daya kula pun Puntadewa kepengin mangertos wigatos sing pun perlu duh Koko Prabu. Permara reh manguswamya ngambrang kadi karonaning kaswasiring marga Hamalatkung risang kanta mastrat maca leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang wayah Umyus amara wayanto inggih Yayi Puntadewa mugi kawuningan kula bidhal niki wau mboten bidhal saking negari kula negari Mandura nanging kula bidhal saking negari Ngastina. Mila kula sarimbit kalian Bapa Durna lan Paman Patih Haryo Sengkuni. Lah apa ta wigatine perlu kula sowan wonten ing negari Ngamarta mriki? Inggih awit kula ditangisi kalian Yayi Prabu Duryudana Nalendra ing negari Ngastina. Yayi Duryudana sambat kalian kula awit samangke negari Ngastina ketaman pagebluk mayangkara. Larang sandang lawan pangan. Ugi ketambahan kathahipun bencana alam ingkang animbrung dhateng negari Ngastina. Wiwit saking bumi horeg banyu segara ingkang mumbul wonten ing daratan kang sarta gunung ingkang hanyembur lahar sedaya kala wau mahanani mawut para kawula ingkang mapan wonten ing Praja Ngastina. Mila Yayi sakmangke Yayi Duryudana sakurawane butuh bantuan saking paduka Yayi Puntadewa sak Pandhawane. Duh Koko Prabu pripun Yayi? Menawi babakan saking pagebluk kang sarta awising boga kelawan wastra niku mboten ngemungaken dhateng negari Ngastina kemawon ananging negari Ngamarta inggih sami nampi pacoban ingkang gegirisi kados mekaten duh Koko Prabu. Lho dados
kahanan negari Ngastina sami kalian kahanan negari Ngamarta mriki Yayi lakar kados mekaten Duka Prabu. Pagebluk dereng saged sirep negari Ngamarta ketambahan pacoban nuwun inggih punika Ngamarta sakmangke nembe kecalan geden-geden. Lho, sing ical napa Yayi Prabu? Ingkang ical nuwun inggih Yayi kula Panengah Pandhawa Satriya Madukara pun Janaka utawi Arjuna. Yayi Janaka sampun tricandra utawi 3 wulan laminipun murca tanpa pepoyan saking negari Ngamarta mriki. Lho, Yayi Arjuna murca, Yayi Janaka ical. Lakar kasinggihan Duka Prabu. Weh lah dalah. Ya jagat Dewa Bathara, wat sesaning Bathara jagat. Mekaten Yayi. Sak menika Yayi Duryudana nampi wangsit saking dewa. Mbok menawi negari Ngastina saged pulih kados wingi uni, yen to saged boyong wujudipun jimat jamus kalima sada. Yayi, paduka Yayi Puntadewa menika kondhang kaonang-onang kajara saintenging jagat raya, nalindra sing sabare kliwat ukur. Turta duweni watak ora mentalan. Aja ta mung bandane, nyawane bakal diwenehke yen to pancen ana sing njaluk. Mila saking menika Duh Yayi, kula nyuwun mulunge ngati paduka Yayi Puntadewa, mboten ketang sewulan 2 wulan jimat jamus kalima sada badhe kula ampil wonten ing negari Ngastina. Minangka syarat pulih lan waluyaning kahanan negari Ngastina ingkang sakmangke nembe ketaman Pagebluk Mayangkara. Inggih namung wonten asta paduka Yayi Prabu Puntadewa kanthi pancatan, kanthi lantaran jimat jamus kalima sada kahanan negari Ngastina saged paluya jati temah nirmala Yayi. Leng-lenging driya mangu mangun gong kanduhan rimang lir-lena tanpa kanin lir-lena tanpa kanin yen tan tulusa mengko sang Dyah Utama lah ing kono to wau lagya eca kang nedheng wawan pangandikan kasaru gegering pasiban jaba gegering jawi labet pisowananira petruk kantong bolong repepeh gawe cingak kang sami mulat. Lagi cawawan sabda ora kang sumewa gegering pasewakan wonten pirata mata kutha tilar pandangan
iku saknyatane gunjang serat binangkung mung kemana beri rineta kuning binangkung dirangan berasa dan biarasi nanti sesindenan kapok berpinjalan suwe-suwe menuju Brono Bengkit magang wirama sikret saya labda sumanding kaliling gunjang Amit pasang Kalimantabe pisawanan kula sinabeta ing iladune dumawaing tawang towang nyuwun sewu sowan kula nglemah bengkah nyelo-nyelo ngabyantara wonten ngarsa paduka sinuwun Prabu Puntadewa Petruk padha becik sak tekane kantong bolong inggih awit pangestu paduka sinuwun ing Ngamarta sowan kula winantu ing berkah kawilujeng Ngandara keparenga kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk wonten sinuwun Puntadewa. Iya wis ndak tampa mara gage pangestuku tampanana. Kula pundi mugi handadosa jimat paripih. Sinuwun ing Mandura Prabu Baladewa bekti kula katur. Iya Petruk, wis ndak tampa dikepenakne anggone lungguh. Inggih sinuwun. Ndara Jodimati bekti kula katur. Petruk iya wis ndak tampa liwat pangestuku tampanana. Inggih. Gong, nun. Bagong, nun. Mbok ngaturne bekti to, Gong? Karo sapa no? Ya karo sing duwe omah. Sinuwun Prabu Puntadewa, sembah pangabekti kula konjo wonten sesembahan kula sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Bagong diprayogakne anggonmu lungguh. Inggih, wah suguhane banyu mili ya, Truk. Heeh. Wah, jan luar biasa. Heeh. Bose Jodipati, sembah pangabekti kula konjo. Bagong iya ora liwat pangestuku tampanana. Nggih, kula pundi dados jigmating gesang kula. Sinuwun Mandura Prabu Baladewa dibekteni, Gong. Hah? Sinuwun Mandura Prabu Baladewa ya dibekteni. Ora sudi, Truk. Eman-eman cangkemku. Ngopo lho? Aku ki adegan kaya ngene iki wis hafal kok. Adegan ngene iki aku wis hafal. Apal piye? Engko awake dhewe medhayoh utawa mertamu ana ing negara Ngamarta. Heeh. Kok enek siji Prabu Baladewa, loro Durna, telu Sengkuni. Kingko keri-keri mesti enek gegeran. Sak nomer kuwi. Wis to. Litenono. Aku iku lino ndelok wayang kok, Dak. Wis ndang matur apa butuhe? Ya, wis manut kowe. Petruk ana wigati apa dene Petruk Sumamana Bagong sowan ana ing Stinggil Ngamarta kene. Nggih. Cekak aos kemawon ngaten nggih sinuwun bares mawon. Nek jamake wong luhur Petruk niki dinuta ning gandeng sing ngutus kula niku mung sak dapur Bapak Semar. Kula cekap dikengken kalian Bapak ngaten kemawon. Kowe dikongkon apa karo Kakang Semar Badranaya? Ngaten nggih sinuwun. Kula wau enjing-enjing kula mau ditimbali kali Bapak. Truk rene ya. Ana apa to, Pak? Kula ngaten. Bapak ngendika, kowe dina iki tak kongkon mara ning negara Ngamarta. Matura ning sinuwun Prabu Puntadewa mbok menawa Bapak arep nyilih jimat jamus Kalimasada. Kula kaget. Kula nyauri nyilih jimat jamus Kalimasada arep damel apa to, Pak? Kula ngaten. Ngene Truk, Bapak ngendika melih, jimat Kalimasada arep tak gawe syarat sarana amarga bapakmu iki arep bangun desa. Ngaten. Mila, kula lajeng tanglet kalian Bapak. Bangun desa iki maksude piye to, Pak? Bapak Semar nyauri. Wis, ora usah kakean takon, saiki enggak budal nyang negara Ngamarta ngejak adimu Bagong. Ngeten? Siap, Pak, kula ngaten. Mila sinuwun.
kula sowan wonten ing Ngabiyantara Paduka Sinuwun ing Ngamarta. Mboten sanes nyuwun mulunging penggalih sinuwun Prabu Puntadewa. Mboten ketang sagebyaring tatit. Kula nyuwun ngampil wujudipun jimat Jamus Kalimasada. Minangka dados sarana Bapak Semar anggenipun badhe mbangun desa Bangsat elek. Petruk, madhep rene. Semangka hanggrus rusumbar lindu bumi kunjing kemalundung guntur ketuk umok kang coloni Truk apa? Truk Apa? aku meling ya Truk. Meling apa? Nek iki engko sida geger sengkuni sing jotosi tak aku ae Truk. Kok sajake gedhing men karo sengkuni? Lah, pate bejijat, senengane dadi provokator, ipat-ipat aja turun anak putu. Wayang sakothak, paling gedhing aku karo sengkuni, Truk. Penyebabe? Lah bojoku biyen tau dikeloni kok. Oh. Wong bojomu geleman. Ah bojoku pancen tak dol. Lah, ora sae le. Enten apa sinuwun Prabu Baladewa? Sumurupa. Tekamu mapan ana ing negara Ngamarta kene modho karep karo karepe Prabu Baladewa. Lho, maksude modho karep? Kawruhan ana Petruk. Tekaku mapan ana negara Ngamarta kene ya bakal nyilih wujude jimat Jamus Kalimasada, Kinarya Usada, negara Ngastina kang sakmengko lagi ketaman pagebluk Mayangkara. Mula kowe aja madan-madani kekarepaning Prabu Baladewa. Sing nembung arep nyilih dhisik ki aku, mara gage kowe saiki mulya. Kowe saiki mulya omonga karo bapakmu yen jimat Jamus Kalimasada wis disilih dhisik lawan Ratu Mandura Prabu Baladewa. Kowe duwe dhuwit gawe mulih ora? Yen ora duwe dhuwit tak sangoni pira butuhmu kowe gek ndang mulya. Aku sepet nyawang raimu. Lho, kowe dirupak-rupakne lho, Nduk. Kok nggur meneng ae? Innallaha ma'as-sabirin. Wong sabar kekasih Gusti Allah. Tak kira Gusti Benawa. Ngaten sih Dewi, nyuwun sewu. Sowan kula mriki mboten wonten niat padha karep kalian kekarepan Paduka Sinuwun Baladewa. Niat kula murni diutus kalian Bapak Semar supados ngampil wujudipun jimat Jamus Kalimasada wonten ngarsanipun Sinuwun Puntadewa. Loh, aku ya dikongkon. Aku dikongkon Yayi Prabu ing Astina, Yayi Prabu Duryudana. Lah nek ngoten pangkate sampeyan kalih kula niku padha. Pangkate padha-padha lek kongkonan. Dados sampeyan nek badhe ngusir kula niku mboten berak. Wong padha-padha kongkonane, padha-padha tamune, padha-padha ngombe wedang sak gelase. Lah sing duwe omah wae ora ngusir, sampeyan kok lancang arep ngusir Petruk iki lho. Petruk, dalem. Jimat Jamus Kalimasada kuwi mung siji. Bakale disilihke ning aku dudu kowe. Upamane sidane disilihke teng kula sampeyan ya ora ngerti. Karo dene sing ngabdi dhateng Sinuwun Puntadewa niku kula niku pun dangu lho anggene ngabdi wonten Prabu Puntadewa. Arepa dikaya ngapa lan kepiye? Pandhawa niku mboten saged nglalekke perjuangane wong cilik. Kados kula niki, Prabu Puntadewa sak pendawane iso duwe derajat pangkat, iso dadi pejabat, ya mergo didukung karo wong cilik. Tur Pandhawa ora tau lali karo wong cilik. Lho niku lho. Niku pemimpin jos, niku pemimpin hebat. Beda karo pemimpin sing elek. Sadurunge nyalon gayane nyedaki wong cilik. Nyumbang kono, nyumbang kene. Ning bareng wis dadi pemimpin lali karo wong cilik, bandane rakyat dikorupsi. Tambahi Truk, tambahi piye? Matane picek. Lho. Sabar Gong, sabar. Lho ngoten. Sampeyan Prabu Baladewa niku dadi pejabat mergo dipercaya, dipilih karo wong cilik.
Mula aja nyempelekke karo wong cilik, ngoten. Mbak Petruk niku wong cilik, Petruk ora tau nglanggar hukum, Petruk tetep taat karo aturan negara. Buktine Petruk ijik gelem bayar pajak lho niku. Pajeke rakyat. Niku nggih damel kangge mbayari pejabat-pejabat kaya sampeyan niku. Niku pajeke rakyat, ngoten. Kok sampeyan arepe ngusir-ngusir kula duwe kula wong melarat, duwe kula wong cilik. Lah niku lho sinuwun pun to, sedaya niku kari ngenteni keputusane sinuwun Puntadewa. Upama sinuwun Prabu Puntadewa sidane nyiliki jimat Jamus Kalimasada teng jenengan, kula tak sing ngalah mboten napa-napa. Ning upami jimat Jamus Kalimasada disilike teng Petruk, sampeyan ya kudu nglenggono, ngaten. Awane kok panas. Tak ning jaba sik aku. Aku ora melu-melu. Walah, jirih wele. Kaya sembuni ngene iki, Jas. Jimat Jamus Kalimasada bakal silene Baladewa, ora Petruk. Lho mboten saged. Sedaya keputusan mapan wonten ing sinuwun Prabu Puntadewa. Kowe kudu minggat tekan kene, mboten murun. Minggat, mboten. Petruk bosen urip pancene. Kesmalaning rat leketing jagat gelagahing bumarus maning jajalan sukertaning bawana. Petruk yang satelek cekak cukupe Petruk wani karo Prabu Baladewa. Lho kepeksane kula nggih wani kalian sampeyan. Arep dikaya ngapa lan kepiye laire dhisik Petruk timbang jenengan. Sampeyan jamane isih cilik sing momong kula lho. Sing nedusi kula. Bareng saiki dadi wong kondang. Puntadewa kakangku, aja wasumelang rasamu. Purbawasesa pasrahna marang aku Werkudara kang bakal jumangkah kang sarta kumerembyah misah antarane Kakang Baladewa lan Petruk kanthong bolong. Iya Yayi, aja ninggal kawaspadan. Pun Kakang bakal manjing ana sanggar pamujan meminta pituduhing Gusti. Baya sapa kang pantes diampili wujuding Jamus Kalimasada? Iya. Yayi Nakula lan Sadewa, wonten dawuh Kakang Mas. Wonten dawuh Kakang Mas. Muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Bubarna kang padha gantung seba pun Kakang Arsa kundur hangedaton. Nuwun nggih dhateng sendika ngestaken dawuh. Sabet biar katalika wau wis paripurna pangandikane Sang Buminata Prabu Puntadewa Giya Jengkar Harsa kundur hangedaton. Bawane Sang Nalendra kaerang-erang candrane.